kalih SDIT Cendekia. Kepanggih malih kalian Bunuri wonten pelajaran basa Jawa kelas kalih piwulan 6 babagan cerita wayang tokoh Pandhawa. Saderengipun diawiti pelajaran dinten menika, monggo maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Bunuri mau ngecek mana semangat kalian? Coba ya. Mana semangatmu? Ini semangatku. Sekali lagi coba. Mana semangatmu? Ini semangatku. Di depan tadi Bu Nuri sudah menyampaikan cerita wayang tokoh Pandhawa. Bu Nuri mau ngecek lagi tepuk Pandhawa. Karena apa? Di semester 1 dulu Bu Nuri sudah menyampaikan tentang atau bab tokoh Pandhawa. Coba ya. 1, 2, 3. Tepuk Pandhawa. Kesiji Puntadewa. Keloro Werkudara. Ketelu Janaka. Papat limo Nakula lan Sadewa. Pandhawa ana 5. H-A-Y. Oke. Tujuan pembelajaran dinten menika setunggal para siswa ngerteni tokoh-tokoh wayang Pandhawa. Kalih para siswa ngerteni ciri-ciri lan watak Pandhawa. 3. Para siswa saged nyontoh budi pekertine Pandhawa. Berikutnya, nah, di sini Bu Nuri akan menyampaikan cerita tentang Pandhawa. Raja ing Ngastina asmane Prabu Pandhudewata. Garwane Prabu Pandhudewata ana loro, yaiku Dewi Kunti lan Dewi Madrim. Jadi di kerajaan Ngastina ini ada sebuah kerajaan yang dipimpin oleh Prabu Pandhudewata. Prabu Pandhudewata ini mempunyai istri 2. Yang pertama Dewi Kunti, yang kedua adalah Dewi Madrim. Putrane Dewi Kunti ana 3, yaiku Puntadewa, Werkudara lan Arjuna. Putrane Dewi Madrim ana 2 kembar, jenenge Nakula lan Sadewa. Dadi Prabu Pandhudewata duwe putra 5 lanang kabeh. Putra 5 lanang kabeh dadi siji, diarani Pandhawa. Jadi Pandhudewata ini mempunyai anak 5, itu laki-laki semua, dan disebut atau diarani Pandhawa. Kangmasé Pandhudewata yaiku Drestarasta. Garwane asmane Dewi Gendari. Duwe anak cacahe 100. Wadone siji, liyane lanang kabeh. Putra satusé Drestarasta diarani Balakurawa. Kurawa watake ala. Ala iku artine ora becik, ora apik. Pandhawa 6 uripe rekoso. Pandhawa bola-bali dipitnah lan diapusi. Kurawa seneng gawe cilakane Pandhawa. Pandhawa tansah sabar ngadepi. Tembene Pandhawa sing slamet lan urip mulya. Tembene di sini tuh artinya besoknya di kehidupan berikutnya Pandhawa itu hidupnya selamat dan uripnya mulia. Jadi Pandhudewata itu mempunyai kakak laki-laki yang bernama Drestarasta. Kemudian Drestarasta ini mempunyai istri bernama Dewi Gendari. Dewi Gendari dan Drestarasta ini mempunyai anak yang jumlahnya sangat banyak, yaitu 100. Yang 1 perempuan, sisanya berarti
99 itu lanang kabeh. Anaknya Dewi Gendari dan Drestarasta ini disebut Balakurawa. Balakurawa ini mempunyai sifat, karakter atau watak yang tidak baik atau tidak solih. Selama hidupnya, Balakurawa itu sering mengganggu Pandawa. Jadi selama masih muda, Pandawa itu hidupnya susah. Dan selama hidupnya Pandawa itu difitnah dan dibohongi oleh Balakurawa. Kemudian di sini Bu Nuri akan menyampaikan satu persatu tentang Pandawa. Setunggal Prabu Puntadewa utawa Yudhistira. Prabu Puntadewa pembarepe Pandawa, ratu ing Ngamarta. Pusakane jenenge Jimat Kalimasada. Garwane asmane Dewi Drupadi. Putrane jenenge Raden Pancala. Watake sabar, jujur, lan ora seneng perang. Di sini Bu Nuri sudah menyiapkan gambar Pandawa. Le kepisan nomor setunggal, namanya sinten wau? Bener, Puntadewa. Cirine Puntadewa gelungane rapet, pawakane sedengan, ora cilik lan ora gedhe, rupane alus. Coba guru tanya, pusakane Puntadewa wau apa? Coba, pusakane Puntadewa mau yaiku bener Jimat Kalimasada. Terus Puntadewa kuwi ratu ing endi? Bener, ratu ing Ngamarta. Sing nomor kalih arane sinten ing gedhe banget? Bener, Werkudara utawa Raden Bima. Raden Werkudara satriya ing Jodipati. Dheweke iku Pandhawa sing nomor 2. Jeneng liya yaiku Bratasena utawa Bima. Pusakane yaiku kuku Pancanaka lan Gada Rujak Pala. Garwane asmane Dewi Arimbi. Watake ora sabar, bela marang sapa wae kang ringkih. Ciri-ciri Werkudara, pawakane gedhe. Kemudian pawakane gedhe, awake gedhe dhuwur, luwih gedhe saka Puntadewa, mripate bunder, rambute digelung mlungker munggah, duwe kuku lancip. Paham nggih? Nomor 3, Raden Janaka utawa Arjuna. Janaka satriya ing Madukara. Janaka iku Pandhawa kang nomor 3 utawa panengahe Pandhawa. Jeneng liya yaiku Permadi, Arjuna lan Dananjaya. Duweni garwa Dewi Sembrada. Kapinterane manah, ora tau mleset. Arane pusakane Janaka yaiku panah pasopati lan keris ulang geni. Watake sopan, omongane alus, apik atine lan rupane bagus tanpa cacat. Nah, ciri-cirine Janaka yaiku rambute digelung mlungker munggah, awake kuru, raine bagus, ora nganggo gelang. Kemudian Raden Nakula lan Sadewa. Ragile Pandhawa iku kembar. Ragile artinya adalah anak paling kecil. Raden Nakula jenenge
liya yaiku pinten. Manggon ing satriya sawo jajar. Nakula duweni kapinteran nambani lelara. Raden Sadewa jeneng liya yaiku Tangsel. Kasatriyane ing bumi Mertawu. Sadewa duweni kapinteran ngopeni jaran. Watake Nakula lan Sadewa jujur, setya lan taat marang wong tuwa. Ciri-cirine Nakula lan Sadewa, rambute digelung mungker munggah, terus tangan lan sikile nganggo gelang. Paham ya? Coba sekarang Guru tanya, Pandawa itu jumlahnya ada berapa tadi? Benar, ada 5. Yang pertama adalah benar, Puntadewa. Yang kedua tadi siapa? Werkudara, benar, utawa Bima. Ketelu Janaka utawa Arjuna. Papat 5, betul sekali, Nakula lan Sadewa. Nah, sebelum Bu Nuri akhiri pembelajaran hari ini, mari kita simpulkan pembelajaran hari ini. Yang pertama, di kerajaan Ngastina itu dipimpin oleh seorang raja yang bernama Prabu Pandu Dewanata yang mempunyai 2 istri, yaitu Dewi Kunti dan Dewi Matrim. 2. Dewi Kunti mempunyai 3 anak yang bernama siapa tadi? Benar, Puntadewa, kemudian Werkudara dan Janaka. Ketiga, Dewi Matri mempunyai 2 anak kembar yang bernama Nakula lan Sadewa. Keempat, Pandawa mempunyai saudara yang bernama siapa tadi yang jumlahnya 100? Benar, Balakurawa. Kelima, anak kembar atau anak paling besar tadi bernama siapa? Betul, Puntadewa. Kemudian anak ragil atau anak paling kecil tadi bernama Nakula lan Sadewa. Untuk tugas hari ini, silahkan anak-anak kelas 2 mengerjakan buku paket halaman 65 latihan 4 dan halaman 67 latihan 5. Mari kita akhiri pembelajaran hari ini dengan membaca hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Dari Bu Nuri mohon maaf dan terima kasih. Jangan lupa pesannya Bu Nuri, sholat 5 waktu, tetap semangat.